喂喂janji terus woi nali woi semana seki nasi tansah rerun dengan ayam mimilan mintuna setino gaya wong manis ganti lanang atiku piye-piye aku manut sliramu yen pengen takon isi atiku kabeh mau yo mung kanggo sliramu wong ayu dek sinawang tambah yen kelingan aku ra bisa turu yen nganti lali janji-janjimu kabeh mau yo mung kanggo sliramu jane yo mung kanggo sliramu tapi tak parani bubuk yo ora apa-apa kesel ya kesel. Kali rinalangi bang kakan mesemo saya suwe saya rabe seni yen aku nyawang diramu say woi dengan Wirawiri Tindil Laras Albino Makarya Penjeningan Bobo Selamat wonten ing Blantikan juraganipun juru parkir RSU ugi Pak Desa Mino yo dah masuk janji tresna nalika semana pengen takon isi hatiku kabeh mau ya mung kanggo sliramu wong ayu dek sinawang tambah ayu yen kelingan aku ra bisa turu yen nganti lali janji-janjimu kape mau ya mung kanggo sliramu ae jane tenan lah sing joget ora ngambah lemah medeni wah
Kenapa